anak wewe. Mulih saka nyambut gawe ing pabrik kacang Raja Wali wayah surup mau, Hirman terus duel ning jeron kamar. Karuan wae Darmini sing wadon dadi salah tingkah. Jare wong urip iku kudu bisa maca lan ngoco. Maca glagating guru lakine kang aneng-anehi mangkono mau. Darmini nuli ngoco, mulat sariro minceti awak dewek. Mbok menawa ono sing klera-kleru opo sasar susur tumindake. Mas, gini opo sampeyan ora kaya adat saben teko mbut gawe terus teturon. Celuluke Darmini karo nyedai sing lanang banjur lungguh nang pinggir dipan. Yen ana luputku ya sing gedhe pangapuramu, Mas. Kowe ora luput, Dik. Saure Hirman karo numpangake lengan kiwane ning bathuk. Aku tak ngaso, aja ganggu. Ben ora nambah-nambahi sumpeke pikiranku. Krungu pratelane Hirman mengkono iku, Darmini banjur ngraita. Tenah, sing lanang mesti kena masalah. PHK, blai. Aja kurang ing pamengku ya, Mas. Bojo kuwi jare jiwa tunggal sing dumunung ing raga loro. Tumanggape Darmini ulem alus. Bojo rak ngentengake abote sesanggan. Karo meneh, bojo uga nikelake kabungahan. Aku bojomu, Mas. Susahmu, susahku. Bungahmu, ya bungahku. Rodo sauntara Hirman meneng. Prondine suwe-suwe keprojol ucape. Aku nabrak bocah tambah agung, Dik. Neng pertolongan wetan desa, cedak wit munggur sing gedhe royom kae lho. Ujare Hirman kawistara semplah. Sing dikarepake wit munggur kuwi trembesi. Hah? Darmini njumblak terus agi-agi miterang. Dadi urusan polisi, Mas. Pepuntone Hirman cerita. Oleh mulih saka pabrik mau rada kasep. Wong nyambut gawene nang bengkel bagian transportasi. Kek gawean numpuk, mongko mobil ekspedisi, mobil box kang mesti kanggo ngirim barang-barang produksi menyang kutha-kutha adoh. Mula anggone tumandang gawe kudu dirampungake senajan nganti sore. Supaya enggal teko ngomah, Hirman sengaja golek dalan trabasan kang liwat desa Tembagung. Oleh numpak motor dikebut, jer dalan katon sepi. Wayah ngarepake surup, dheweke tekan protelon wetan desa Tembagung. Tanpa kanyono-nyono, dumadakan ana bocah jemegar mlayu-mlayu nyabrang dalan. Hirman gragap, dheweke ora bisa ngendani. Temane bres. Bocah mau kontal, embuh ana ngendi tibane. Hirman rada kepunting, nanging isih bisa nguasani setir. Dheweke mbatin, timbang ora keweruan ing wong, mula pilaur tabrak lari wae. Upama bocah cilaka, dosa neraka urusan mburi. Walah, Mas. Sebute Darmini ngalualah. Thank you.
Pulo-pulo wis dadi bejomu. Wis, Mas, ora usah kok pikir banget-banget. Upama mengko dadi urusan polisi dirampungake kanthi cara kekeluargaan wae. Awake dhewe siap duit. Tabungan sing kanggo cadangan atau teras tak bisa digunakake, Mas. Darmini tumuli ngrangkul guru lakine kambi ngelus-elus pundak. Aweh semangat. Hirman direwangi nanggung abote sesanggan. Dimen dadi enteng. Syukur bisa luar. Kang tundone Hirman bener-bener malih cumeplong atine lan dadi tentrem jenjem. Rasane ana ing pangrangkule sing wadon. Waktu terus lumaku, kocap bareng ngancik wanci tengah wengi. Hirman digawe kaget dening swara wadon uwuh-uwuh undang-undang jenenge. Sauwat dheweke gagas mesti wong tambah agung kang ngurus perkara olehe tabrak lari. Hirman delek-delek swara wadon uwuh-uwuh iku saya desek. Gek uga keprungu rawat-rawat suara pisambat lan panangise bocah sing ngranui. Rah dene Hirman kami weden. Mula Darmini tumuli digugah dibisiki ngenani suara wadon kang uwuh-uwuh lan panangise bocah ing ngarepan omah. Saiki Darmini sing malah dadi longgang-longgong. Jer dheweke ora krungu swara apa-apa. Kejaba swara tak-tek lakune pandom jam dinding antik tinggalane wong tuwa. Mula kang kuwi kanggo ngyakinake Hirman yen ora ana swara apa-apa. Darmini banjur ngajak nanjihake nginceng ngarepan omah saka walik gorden cendhela teras. Kacarita nalika nyawang latar kang kasunaran lampu teras, dadaan Hirman dadi ngoplok keringet anyes biuk-biukan sak grontol-grontol jagung. Hirman weruh ana wong wedok ngure rambut tapian mori putih mung tekan weteng. Susune kang kaya kates diumbar gandul-gandul wong kalingan popok sing disampirake gulu. Raine abang deluang pucet. Sedeng anake sing digendong kawer-kawer tansah krencalan karo ndenging-nging tangise. He, Hirman. Hirman. Panguwae wadon mau kambi ngutang ngatungke tangane. Kowe sing nabrak anakku, blusuo menyang lenge semut, kowe tetep tak buru. Kowe kudu tanggung jawab. Yejal, anakku balunge do remek ngene iki. Hirman sangsaya kaya dilolosi otot bayune. Ros-rosan balunge kudu-kudu coplok lelah-leloh. Hayo, piye tanggung jawabmu, ha? Nang kene aku ora bisa apa-apa mergo ringo karo bojomu sing etes ora mekakat. Ning titenono ya ning paran sido tak remuk balungmu kowe. Hirman. Pangince minjime wong wedok neneka kasebut. Sauntara kuwi mungguing Darmini kang nguwasake ngarepan omah kelawan dimat-matake kanthi setiti. Babar pisan ora nrenjuhi sesawangan apa-apa. Ewadene bareng nyawang sing lanang dheweke malih gumun pugun-pugun. Tetela guru lakine ndlongop kedhep tesmak mripate inget-inget latar. Uwong kaya kinancing lan keringet gobyos enggo teles kebes sandangane.
Mas, sampean ke Porsir gagas anggonmu tabrak lari. Bisike Darmini memelas. Ora usah dipikir, ora usah digagas, Mas. Ayo bali turu wae. Sak bacute Hirman banjur didabyang diajak mlebu kamar karo diare-are. Digedhekake atine diajak pasrah marang Kang Murbeng gesang. Ora-orane lamun panjenengane bakal tega ngumbar lan nilar. Panjenengane tansah setya paring pangreksa sarta pangupakara marang uripe Hirman. Nek ngono sing tak tabrak ning protolan wetan Tambah Agung, wayah ngarepake surup kae mau anak wewe, Dik. Dudu anak manungsa. Hirman nyelemong. Walah-walah ngomyang. Sambunge Darmini anyel. Sampeyan kok ngerti nek anak wewe kuwi sapa sing kandha? Wong wedok sing nesu-nesu ning arep omah mau wewe, Dik. Jare wong akeh-akeh. Titikane wewe ya kaya sing ngetoki aku kae mau. Ruwek-ruwek, pucet, susune diumbar, sampiran popok. Ketemune Darmini malah digawe ora sumeleh pikire ipati sing lanang kaya tertekan batine mergo kami weden marang wewe. Jroning karupekan kang mangkono kuwi sak nyutan Darmini kelingan Kang Mase Wiyono Kang omah-omah ing desa Jimbaran tunggal daerah nanging seje kecamatan. Mas, aja nesu ya. Wayah dudu wayah aku ganggu. Ujare Darmini sakwise ngubungi Wiyono lewat HP Androide. Ora apa-apa, Dek. Aku lagi lelekan ngrungokake wayang Dewa Ruci saka radio Manggala FM dalang favoritku, Dek, Kianom Suroto. Saure Wiyono saka sabrang kono. Ana apa kok gitu-gitu, Dek? Anu sih, Mas. Mas Hirman diganggu wewe protelon wetan Tambah Agung. Jare entas wae wewene teko nang omah mesakne, Mas. Wangi stres, ora bisa turu. Hah? Wiyono kaget. Awakmu sing tatak, Dek. Bojomu dimur-imur. Awakmu ra isih kelingan to. Donga kulhu sungsang saka swargi Bapak Mbiyen. Sesuk aku tak teko nang omahmu karo Joko Sundri, bocah indigo putrane Bu Peni kidul omahku. Kanggo sauntara bengi iki Hirman tuntunan jak ndonga kulhu sungsang bareng-bareng. Wis ngono wae. Sak temene wis mau-mau Darmini ngrapal kulhu sungsang. Mula si wewe ringo nanging ora dadak ajak-ajak Hirman. Sumelang yang dianggep kumlancang wong wadon mulang wong lanang. Ewas mono bareng wis diobo Kang Mase kanti kebak ing pangati-ati. Darmini tumuling ripeh guru lakine diajak ndonga kulhu sungsang lan kondo kalamun Kang Mase bakal rewang-rewang bengkas godane wewe protelon wetan desa Tambah Agung sarana minto seroyo marang bocah indigo Joko Sundi. Bocah indigo kuwi uga sinebut bocah nila, bocah kang darbe kabisan spesial apa dene bakat supranatural. Bisa weruh alam gaib sarto sambung rembuk lan makhluk gaib utawa bangsa lelembut. Jumbuh karo kapitayan Jawa, Jer Joko Sundri iku bocah kang wis ditinggal mati bapake rikala lagi telung sasi sakjroning kandutan. Kaya duwe mripat katelu, mula sok disroyo jupuk barang pusaka, golek kencana
watu mustika lan wesi aji. Gancanging carita udakara jam 8 minggu esuk candhake Wiyono wis teka ing omahe Herman bareng lan Joko Sundi. Sakwise Herman njlentrehake lelakon sing dialami saka wiwitan inggo wekasan, Joko Sundi terus njaluk banyu bening ing gelas. Bareng wis mangkono terus ngadani ritual komunikasi karo wewe protelon wetan desa Tambah Agung. Ora watara suwe banyu ing gelas katon mumpal-mumpal. Bocah indigo kasebut glendang-glendeng. Suarane greneng-greneng ora cetha ukara-ukarane. Suweneng suwe saya cetha ucape. Kowe aja ganggu karepmu dhewe. Anakmu salah. Nyabrang dalan ora mulat ngiwonengen. Ana wong liwat apa ora? Sak bacute saiki piye coba? Yen ana wong picak nabrak wong awas. Sopo sing salah? Om Herman ora weruh kowe. Mongko kowe weruh Om Herman. Dadi sing mesti kudu bisa mapanake awak kuwi ya kowe. Saiki rungokno bekasku. Aku ora arep munasiko kowe. Ning nek kowe sing ganggu gawe Om Herman sak keluarga, aja tekan dosa. Plong, perkarane Herman karo wewe protelon wetan desa Tambah Agung wis rampung. Saking bungae, Darmini ngulungake amplop isi duit 500.000. Nanging Joko Sundri moh nampani. Jebul kanugrahane Kang Maha Agung iku ora dikomersialake. Mung kanggo tetulung marang sesama kang bener-bener butuhake. Niate tetulung tetales tulusing ati. Lillahi ta'ala agawe kang tanggawe. Miskomo karmo.